Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono, Mas. Iya. Nek ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki ya. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem ngomong kowe. Jaba Mas Antasena. Kakarmu Betari Durga diuyah. Nek ora kecandak, ayo kudu kecandak kaya nyanti playune nek ndi parane kudu diuyah. Oh iya, manut aku dawuhmu, Mas. Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi iki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga kuwi didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru iki kudu tok pateni. Oh ya manut aku. Kakang pejenengan mati kowe. Sini kan. Seru sesumbar mawa lindho pome konjeng kumelodok kumalodok guntur getok Dimas Antasena nyandhek marang lakuning lancur Pandhawa kowe bakal mlebu ning wewengkon Kayuwangan Suralaya. Iki sing dituju ora Suralaya, Kang. Lho, banjur ngendi Dimas? Sing Taman Dauru sing geger kuwi Kayangan Suwarga Dahana. Mula awake dhewe ngenteni ning kene. Iki papan jenenge Repat Kepanasan. Repat Kepanasan. Heeh. Sampeyan rak ya mesti kelingan nalika sampeyan dijedi ning Kawah Candradhimuka, sampeyan lair ya perang karo Ratu Buta Gergasi. Jenenge Prabu Kala Percana kae. Kelingan to, Kang? Yo, aku kelingan. Ora iki awake dhewe arep ngopo iki Dimas Antasena? Lah kok dadi padha mandhek nggone lumaku ki eneng perkara apa, Dim? Nuwun sewu nggih. Wonten pangandikan napa sing ajeng panjenengan ngendikaken? Sik Lek, iki ngene Lek. Mau aku kok brebat-brebet mambu wadyabala setran Gandala mayit ki apa kira-kira Kayangan Suwarga Dahana ki kecemplungan wadyabalane Betari Durga ngono apa piye ya? Waduh. Malah kula mboten prayitna ing sasmita. Ah, lha sampean ki wing kendel kok letok ning batine ora tau diasah. Mula ki kaya aku niki lho meguru. Meguru dateng sinten? Pak Garda. Kae guru. Apa spiritual? Apa spiritual? Aneh-aneh ora. Ayo Kang, ora. Kang, sawangan kae, Kang. Katri gumulung mangrempak ing wadya Karada Kura.
Kurdo kurore kakiri kiri. Oh. Wah, edan. Lah kok kae dadi dampyak ora pangling Wadyabala Sukana Guru Tunggul Maloya Dimas. Wah, lah berarti Dewa Srani iki jan gawe kisruh iki arepan. Lah keparengipun kados pundi kula mung kantun nderek kemawon Anggir Antasena. Aku ming manut lho, Dim. Aneng perkara apa-apa aku bakune dijawil aku saguh ngundurke. Kae sawangen kae. Weh, lah edan, Kang. Apa? Sawangen kae, Kang. Weh lah. Betari Dresana kae diuyak-uyak kae. Diuyak-uyak karo Dewa Srani sak madyabalane, Kang. Nek iki nek ora dindhek, mesake kae Piyai Putri diuyak-uyak wong lenang pirang-pirang. Keparenge Dimas Antasena piye? Mak Senjaki, ayo. Pethukno sike, engko tak susul Mak Sile. Ayo Kang, iya Dik. Loh, sik. Wah. Wah. Dikane ngoyo soto cocok mateng geger sok manyo hilang raganya terus linteh orang musike watatita bedebabang mesat elek ora iki ora pangling iki ra Sencaki ta iki iki Wadyabala Ndrawati kok celandan tekan kayangan iki lho beh Wadyabala Tunggul Maloya dasar kepara estu Sencaki ta kowe
Dasar Puranyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul. Oh, betul. Kowe kok ngendhek lakuning Purwadyabala nggone mbujung marang Betari Dresanala. Kowe kok ngendhek lakuning Purwadyabala sing negara Tunggul Malih nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Dresanala merga ora gelem dhaup karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep kapake. Arep to kapake. Arep tak ruda pariperkasa. Piye? Ala ruda pariperkasa. Arep ngruda paripeksa Betari Dresanala. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha? Awas kau. Aduh. Haya. Wah. Bahaya. Aramek sampone ya tumandang Droginas tulang trapel Budiwata angsa ini saya ingkang arep kudu lumayu mumpung kausan senopati sikro anak oh, awas. Ah!
Wah! Iya. Parat iki. Wow. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Ah. Ah. Iya. Ah, iya. Ah. Oh, ah, ah, ah. Yeah. Oh, ah, iya. Oh, ah, ya mas. Oh, iya. Oh, ah, ah. Hui. Oh, ah, ah, ya. Kisruh tenane. Lo. Lo. Wah, kembrobios. Ah. Iya. Oh, jeblas deh. Oh. Jeblas deh kowe. Ah, woi. Ah. Ayo. Ah. Meh ora inget ta. Awas. Alhamdulillah.
Awas. Awas. Geleleng apa? Hei. Waduh. Waduh. Hah! Weh! Wah, asem gue. Wow. Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsareja Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Pardaya. Subhanallah. Cah dadamu kowe. Wani ngreke kamar kaning Wadya Bala saka Tunggul Malya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu diajali ye. Hah? Wah. Arep njajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok muni makdung ngene? Pelek.
Sapa iki? Hah? Sapa perjurit latah? Tetakon karo aku. Dirgopati. Wih. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Hu hu hu. Uya. Hu hu ha. Ya, ha ha. Uya. Duh, Nimas mesti kaneng. Sun ke taman leres mere. Wiraswara tibae. Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Soale bosak. Mesake ibu-ibu Widowati. Dirgawati. Wah, nek ning KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Ning KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep njajal iye. Ayo yo. Iya. Oh, ayah. Iya. Ayah. Ayah. Oh, ayah. Alon. Raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya mau jari Dirgapati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbok nang sewengi kok mbrobyas. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngejak apa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu kowe. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati dening aku kowe ya. Awas kowe ya. Haya. Gene rikeh. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Mbangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha beci. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Wah. Kang, Piye, Dimas? ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat kuwi. Bambang Antasena aku. Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter ki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal. Kang, Siap-siap watu. Oh ya. Oke, yo.
Arek nyoba musuh aku apa piye? Weh lah aku nek kalah karo diapurmu kewirangan. Oke. Ngantem sithik. Aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajasa. Upamane iya. Najan aku satriya kowe wadyabala. Iya. Ngantem aku. Iki kok mah napas iki, napas apa iki nata tenaga. Ngantem aku tak mungkur ben ora ketok. Mati dening aku. Ngantem apa nabuh demung kowe? Ngantem ngono. Ngantem serune kaya ngono kok. Kurang seru. Oke. Anggepen. Sopo kae? Ndi? Kae. Wah. Wariah karo Parmi. Parmi ki sapa? Parmi ki sing picek. Ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang. Parmi kuwi. Oh. Arep pecah sirahmu kowe. Nya tibano. Seru iki seru. Ya seru-seru wae. Oke. Subhanallah wa ta'ala. Subhanallah wa ta'ala. Krasa ora? Ora patek. Wah, setan ki ngece tenan iki. Nyok ki nyok. Kok telat to? Kudune cek blong, ora blong cek, cek blong. Kudune cek karo blong ki bareng. Cek blong. Oke. Dikasih satu persatu pukulan demi pukulan. Anda tidak akan langsung pecah sirahnya, tapi bodoh pelan-pelan. Piye? Bodoh pelan-pelan. Gagar otak apa piye? Antasena kuwi ora ndek otak, ya. Sing seru nek ngantem. Yo. Apa kaya? Ranjau apa ya kowe mau? Kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen. Oke. Iki perjurit ampang timen to lek ngantem iki. Langsung kok ora neng tarik-tarikane belas iki. Iki umpama gentenan ngono piye? Oke. Gentenan apa-apa supaya adil para maharta. Ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat wis ora ana walang sangkae. Anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman. Oh lambemu. Oleh bales iki? Oleh. Bales nyo. Arep ngantem cengel. Boleh. Arep ngantem dodo boleh nyo. Iki. Glamber. Lambemu. Bojoku karo aku polaku Gagenya oke. Geger iye. Bokong iye iki empuk ning elastis. Wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali. Iya, ning marep rono. Oh iya. Karo sedakep. Oke. Piye iki sedakep? Keleman kok ya koyor grup kok ya kowe iki. Oh iya. Gage kang selak minggat. Yo. Gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des. Ayo sabar to wong ngantem ki nggunakake rasa pangrasane. Aku arep mantak aji sik. Ngampet ambekan. Yo. Ora tata tenan pecah sirahmu tibakno mati. Sing mati aku apa kowe? Aku nek umpama kowe digdaya aku mati. Nek kowe ora digdaya ora gini-gini. Ayo Kang, 1, 2, 3. Lepas parane jembar kubure Kang. Opo? Golek pendemung anyar Kang.
Tewas neh kok, Kang. Sakake cah. Mengkap-mengkap ngene sirahe, Cik. Ayo, Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur-lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora nrimake untir pecah sirah. Kewirangan kabeh iki Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh. Aduh ya. Aduh ya. Lho ngopo kae? Ora ana udan ora ana angin kok yang iya. Apa to iki? Iya. Iya. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Heeh. Anggepe rumangsaku kok Durga kuwi ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya. Lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya Dimas. Kang, sik Kang. Apa? Krungu bayi nangis ora Kang? Bayi nangis. Heeh. Rungokno sing tenanan. Tenan Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget nih. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno nih. Kang, Apa? kok bayi dibuang Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange Kang. Pindha kumbang ngisep madu sarining tawang
ngantos ingsim sasat sampun prapti katon astapa kulon la tenara pati Om Rama Dewa Ningsun ing Yana Dewa Yanun Gunawa ngaprang kaspada sarasaran mangempai malong ayu manganmu sawela gring Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Narada Kaneka putra perkin sang Warudayang Pak Bong bobolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lodo lho ya iya Kaneka putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun aja duna dongkap atur kita Jernyata panjenengan ulun wis ngawuningani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetaning ati kita Narada. Inggih. Wah, syukur binake 1000. Mangayu pakca sekedhi dhuwur pegelen patuk sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumanama sik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka putra ing Sidik Mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang abdi pun Kaneka putra. Pegelen. Babar pisan kawedharna ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang abdi pun Kaneka putra. Iya. Narada, kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene. Kadiparan pegelen. Mangerti kalamun to bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresana sak mengko wis linair ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe Sabta Candra utawi 7 sasi mekaten pengulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ingkang merwasa kelawan Dresana. Inggih. Banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candra dimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir amarga panjenengan ulun wis minta sraya satra ing Randuga Malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta maspaosake kahananing kayewangan saka kaduhan bayi Narada kagyatri sang kapirang urinanggul kinembet-kembet
Kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Oh, wah nganti kaget banget manah kula niki wah lak dadi kados mekaten kauntanipun. Lajeng kados pun di kantoripun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten kawasan Dradimuka. Wis jeneng kita mboya perlu kuatir. Yen mangkono ayulun kandi. Nyawang kananing jagat mercapa daya jagat tribawana. Iki mangga kula dherekaken pegulun. Elok tenan. Bagi kuping batu itu buat anaknya Janaka. Gila nih menungso wujudan kaya ngene. Iya tak lebur mati dening aku kowe. Cah cilik. Oh alah Durga. Niken. Menungso ratatan ae tututane mesake tak ayo maneh bayi iki. Bayi kayak didusi nggon lava. Nek ora mergo bayi ampuh iki wah iki anake Paman Janaka iki kamangka. Anake Betari Dresanala. Wo lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya? Bocah iki tak kelomotane tak olesane. Nganggo banyu sungutku, teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki. Tangin tang tung tangin tang Lho. Turas dagelan kok. Oh lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek Paman Janaka ki luruh wonge. Mbokne iki ya aduh keceplosan.
Kowe sapa? Aku to. Iya, Aku iki kakangmu, Dik. kakangku. Heeh. Jenengmu? Mas Antasena. Oh, Mas Antasena. Heeh. Jelukun aku Mas. Oh iya, Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar? Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya kang winastan kawah Candra-Dimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu, Iya. kowe iki bar lara, kowe bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungutku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Nah, kowe iki urung dijeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya, gelem-gelem. Ning sak karepku leh kon jenengi. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. heeh, tak jenengi Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan. Cen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan. Angger wis tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Ngraga Sukma terus sapa-sapa dinjen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku mah nek jenenge elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh, gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu Piye? kowe tak aku kadang tenan kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, udu sing medak-medok kae. Udu. Lah nek sing untune dibetheke ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung tunggal apa biyung karo aku, Iya. kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, Kowe omong ning Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjangkaku aku trima mati nglalu, ngono. lho, nyidam apa? Nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane ning Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning le gendong ning mlebu ning kon Kesemekan. Gendong ngarep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi ya. Heeh. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya, Mas. Ya, kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal li. Wih, ampuk.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh bet iki sapa bet iki sapa ana bocah mbranyak masemane munggah ning Kayuwangan takon karo aku Jaya Karneli bet Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama ora duwe subasita ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dewa kok jeneng kita ora basa basa ya apaan itu bet iki bocah apa bocahmu bet basa ki apa aku omongan ki ya wis kaya ngene iki apa kowe sing jeneng Betari Durga iya Pak dasar para nyata bet kowe Jaya Karneli heeh Betari Durga iya ana wigati apa methuke karo aku walah mas aku kok isin aku ora apa-apa enak oh iya sida ngomongan batin Betari Durga apa yen aku oleh blaka suta karo kowe iya aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembatan aku trima mati nglalu Topet Jaya Karneli iya kowe duwe pepinginan apa rasa kukur-kukur iya bingung aku kepengin mbok gendong kepengin tak gendong iya yen mangkono ya Topet nosake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjangmu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli iya ya gagengane tak gendong ora kok gendong biasa ora kok gendong mburi gendong ceglek ki ora lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi aku njaluk tok gendong ning gendong nganggo kesemekan yu apa aku njaluk kok gendong balenono aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan apa kowe muni piye kowe mau lho bocah gilane piye apane wis oleh poin urung malah melayu gila kok bengok apa melayu kami gilan bocah gilane waduh ya ngene ya Li apa Li Jaya Karneli oh iya ngene pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga ngono Mas iya nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku waduh repot iki gelem ngono ora gelem ya wis apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane ora ana sing kenal kowe ora ana sing gelem kowe coba Mas Antasena sakarepmu Betari Durga diuyak nek ora kecandak ayo kudu kecandak kaya nyanti playune nek ndi parane kudu diuyak oh iya manut aku dawuhmu Mas bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya apa ora? Ngaku, pukulan.
Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Betari Durga pukulan kulanyan senjata pitulang pukulan kulanyan senjata pitulang kulanyan senjata pitulang kulanyan dipun tulungi pukulan kulanyan berberto pukulan. Durga jeneng kita kenapa? Kulanyan senjata pitulung. Wedhus. Mau tak unek-unekke meneng wae mbasa. Begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah. Dewa iblis. Kakang Semar. Apa? Menika garwa kula. Risrti. Kula nyuwun, kula senjata pitulang kula matokan kaya kula dipun bujung dipun lare nem-neman. Ingkang nyidam kawan pengen pun gendong mawi kesemekan kula. Apa? Dur piye ga Durga? Ya Semar Putra wonten bocah naminipun Jaya Karneli. Terus piyambakipun nyidam karena mawi mboten kasembatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu. Pengen ngopo? Pengen pun gendong dening kula. Gendong apa digendong wae. Gendong niku nyuwune tenggen kesemekan. Pengen aku. Tapi tulung. Kono dilabuhi kono. Mun tak omongi okeh-okeh ra ta rungokke begitu bojomu sing ngomong. Tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa, ora nyawiji lathi lan pakartimu. Durga wonten dawuh. Ulun singetake ning Lembu Andini. Inggih, piye? Napa niki lare ingkang namipun Jaya Karneli? Lah takonono. Ora mengko sikik, apa jeneng kita ku ngaran Jaya Karneli? Oh lah. Wasis Waskita ing Esti kowe. Lancip panggrahitamu. Sapa kowe? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Jeneng kita Jaya Karneli. Ya. Sing mburi sapa ku kaya totok uwak, totok uwak ndarmu. Semar. Sapa? Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval? Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe, dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok. Nyelangkrak sak nduwuring tenggang. Ayo aku reti Betari Durga tok singetke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelike nggon weteng sapi ki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelike nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru kudu tok pateni. Oh ya manut aku. Kakang bajingan. Mati kowe. Piye? Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru, Bathara Guru minggat tak pateni. Lho sing aku materi Bathara Guru sapa?
iki tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Ngono lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cae. Oh, kowe kenal karo Mas Antasena? Ah iki tepang no. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernah apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, sing tau uyak genten Bathara Guru. Ngono. Heeh. Budal kapan? Ha saiki no. Yo. Iki. Le nemu teng pundi niku wae? Nang kawah. Anak sinten? Ngomong iki kae. Pripun? Anake Mosok. iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati ndugamono. Wis yo tututi bareng-bareng yo kae yo arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula dereke to. Mangkara tumbak menda tete kanapa sumawara cita anggara rakata buddha mahesa Araspati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Astana Wadasa ing Sirwing Sanggang Arga Gumanto sing dalu jroning ratri daring wonten ingkang kacarit amung Sanggang Pratangga Pati jedul saking Brang Wetan kayang mega sarta gunung-gunung paraditatan kang bisa murbane jagat raya Duwi tata sing amandian diwasane kau susawancine wis ngancik gara-gara adhe aku anake sapa wis gedhe wis amelu maratuwa